Iki lho yu, nasibe urangku ge ingi, sidane tak gawe peyek. Rasane sing gurih, dadi cocok dienggo lawuh mangan utawa dicemili pas karo jagongan yu. Carane gawe, siapno sik bumbu haluse, ana bawang brambang, kemiri, kencur, ketumbar, kunir karonan godhong jeruk, terus dikai ndok siji, bar ngono di blender sampai lembut. Siapno adat, terus kai tepung siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu, wolu, songo, 10, terus tambahi tepung tapiokane siji, loro, telu. Bar ngono lebokno bumbu blenderane mang, terus dikai uyah, dikai kaldu bubuk, dikai irisan godhong brambang, terus kai banyu saithik-ithik, mendak kecuweren karo diulet-ulet. Dan nek kurang tambahi banyune, diulet-ulet sampai cuwere mang sesuai karo sing dipingini. Kaya iki wis cukup ya yu. Bar ngono tambahi urange sing wis diumbah resik, ditambahno kabeh, terus diudek-udek. Nek wis rata, siap digoreng sreng ning wajan sing wis minyake panas. Ini gede cenderung cilik ya yo, dadi urange mentah ben melu mateng. Siram-siram minyake ben gak kelet karo wajane. Nek wis coplok ngene iki, jarno digoreng sampai rupane coklat keemasan, rupane ayu ngene iki lho yo, terus diangkat. Nah, gurihe peyek urang siap disantap yuk.